Kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa onde-onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya. Kajawi donga kinarya sarana hanya nyaket dhateng Gusti kang Maha Kawasa jejering titah sawantah jalma ing alam donya sukahananaken mring kautaman mugi kanthi puji sesanti hastungkara andukipun saking wahyu cipta budaya makarya purwa madya dumugi wusana sageta wilujeng rahayu nirbaya nirwikara nir ing sambi kala warga ageng wahyu cipta budaya kepareng murwakani lekasing sedya kanthi umbul donga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dhateng sangjening para pamirsa budaya sedayanipun. Kasugengan katentreman miwah kabagaswarasan mugi kajiwa kasarira dhateng jagatika sama lumeber dhateng warga ageng wahyu cipta budaya satemah tembe wingking saged mahanani rancak regenging adicara pagelaran seni ingkang dipun adani warga ageng Teseh Pagersari Tlaga Mulya. Nuwun saguhi pakurmatan konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang saestu kebak ing pangrengkuh ingkang satuhu kinabekten. Konjuk katur pangemban-pangembating praja ya satriyaning negari tetuangganing kaprajan wonten laladan Pagersari. Bapa pangarsa praja saha sedaya nayakanipun langkung-langkung ingkang asta padukuhan ing laladan Teseh. Panjenengan sedaya mugi saged hangayomi lan hangayemi dhateng kaula dasihipun. Konjuk katur dhateng paniti laksana pagelaran seni ing dalu menika ingkang satuhu bagya lan mulya. Bare ageng dulur kinasih sangging wahyu turangga jati ingkang sedaya tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang satuhu cinaket ing manah boten katalumpen dumateng para rawuh sedaya pamirsa ingkang satuhu cinaket ing manah ingkang kula tresnani. Muji syukur konjuk sahadap sepapatening Gusti Kang Maha Kawasa awit jih nugrahaning Gusti ingkang arupi bagas saha waras satemah dalu menika kula sakanca saged sowan ngabiyantara wonten ngarsa Jangatika Sama nderek nuhoni pamundutan saking bara ageng paniti laksana pagelaran seni langkung-langkung saking paguyuban seni Kuda Kepang Wahyu Turangga Jati.
Mugi-mugi kanthi adicara ing dalu menika kita sedaya antukipun duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa sageta lestantun ing saklama-lama langkung-langkung antukipun mangun bebrayan saged raket antukipun pasedherekan. Boten namung saking keluarga ageng Wahyu Cipta Budaya ingkang mijil saking Sengganen Campursari Ngadreja nglenggana jejering titah jalma ingkang boten sampurna. Temtunipun ing mangke antukipun ngaturaken panglipur Purwamadya dumugi wusana kathah kekirangan kathah kalepatan nyun agunging sih samudra ing pangaksama. Boten namung katur dhateng sanggiring para rawuh para pamirsa budaya nderekaken sugeng hamirsani ngantos paripurna. Arum arum burat wangi lir panjaran sari burat wangi lir panjaran sari lintang kembange tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari arum arum burat wangi lir panjaran sari
langit tawang nedenge bulan kekalam kerlap kerlip koyo sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum burat wangi nirpanjaran sari arum burat wangi nirpanjaran sari kembang tawang nedenge bulan kekalang kerlap kerlip koyo sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum burat wangi nirpanjaran sari. Rawunya sang supa manggala kang hangasta sekar dwi warna hang awiwiti paraga kang makarya sesanti kang kunjuk pring Gusti rahayu rahayu sagung dumadi rahayu kang mirsani rahayu kang marang
Wahyu Cipta Budaya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika oinil holki kulibi. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim bin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika oinil holbi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim. Rasulullah Sadiqul wa'il amin. Undine kecut Kyai Samadiman Raton Dobro Konco Wahyu Cipta Budaya Sidro Siyoga Makarya budal
Ana Siwandono raja muda ing kana raga Siyaka ing yuda lawan raja Raisinga ngasta pusakane baca yai samandiman rapas ing perang kumpul singo parong alas supan iyo wahi perangitan soyo rame iyo wahi negarane tadi aman sololo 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 ayo budale ayo le padha tantang gawe asoy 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 ayo budal topi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong biul jangan lupa minum anggur Tanjung Perak topi laut Dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati dudu pondok dudu kepyaring donya ananging karana cedhak kang kawasa sikro budal ya to Dewa Batara. Oh, Satya lampahe tumuju pralaya papati wis magati Widya Mlaya. yo Ha o ha ho a ho a ho a ha o ha ho a op a boy
Lumaksono pagito gito sentak yo co. Sikro matuk aji pamlik jumleret saking dirgantara ayo le. Lap lintang kembar pembasan manuk rancangan oe oe sentakan eso ora popo boy Pangeran Suntilaksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring welas kawulan de Papatono Pangeran Suntilaksono Papatono Pangeran Suntilaksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring welas kawulan de
Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman candut tumandang Ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Wahyu Cipta Budaya Lir Kadya Dharma Leksa ayo budal so hoa hoa oha tani wayang Ramayana ing naloro ngalingka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih Wataman Sinta dicapuli konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe Sikro mantek adi pamlik jumleret sanding dirgantara
Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo cari lunga mung sedelo malah tanpa kirim parto lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali sayang selamat jalan janji ngomong sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo. Hey ha hey, hey ha hey. Oh ah, boy, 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 boy. Oh ah, boy, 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 boy. Oh, wong glithak tabuk kendang sentaka. Eso, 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 ora apa-apa. Ayo maju dening aku, tono kabeh daya kasektenmu. Ah. Oh. Wong glethak cokot ula sentak so. Eso, abis seko, eso, ora apa-apa. Ayo, amuk Surabrata Jayabrata. Ayo, imbang padha-padha. Ah, wah, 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 wah. Oh, sentak mas. Satrio kan ajrih jirih genteng buat dimati. Ayo le timbal. Pang busrahino pang busrahino Srengging ini muncul sunar sumumburat pang busrahino Srengging ini muncul sunar sumumburat cicit cuit rame swara oceh-ocehan pang busrahino srenging ini muncul sunar sumumburat pang busrahino srenging ini muncul
muncul muncul sunar sumumburan duit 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 rame swara ceh ucehan pang pang busrah hino pang pang busrah hino strenging ini muncul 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 sunar sumumburan pang pang busrah hino pang pang busrah hino strenging ini muncul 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 sunar sumumburan pang pang busrah hino pang pang busrah hino strenging ini muncul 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 sunar sumumburan. Oh yeah.
Yo kamuko pasmo ketaman goreng geni pasrah bawah saya hilang saya nek mati Rung suarane wis kungkung kamelati ranane indah asri siyoga lan permati carane jaran kepang sing nunggang semundap lang penontone sorak rame jaran seni tradisi ayo diuri-uri pinarung suarane wis kungkung kamelati pranane indah asri siyoga lan permati carane jaran kepang sing nunggang semundap lang penontone sorak rame jaran seni tradisi ayo diuri-uri. Ayo deh, podo tandang gawe, rawe rantas, malang putok. Zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir
negarane puncak zaman wis akhir zaman wis akhir bonggone akalin jungkir negarane puncak zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsar makmum kintir makmum kintir imami ilah zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsar makmume kintir imame ilah zaman wis akhir zaman wis akhir langite potong atine kafir uripe ngendang zaman wis akhir zaman wis akhir langite potong atine kafir uripe ngendang zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep sluku badoke hilailo si Rama menyang Solo lek olehe payung mudhun cendhit lulupa wong mati ora obah yen upah meten bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam cukup pato ilahi lo si Rama menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati ora upayen medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam struku patok ilahi lo si Rama menyang Solo le oleh payung mudo jendit lulupa wong mati
ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku patok ilailo sirama menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo pa wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilailo sirama menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo pa wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilailo sirama menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo pa wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit tak lilo ledo jumenengo ojo pirangi anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse asoy asoy Eling sira manungsa caler estri ana mlatua saben dina padha elinga kapan nampa timbalane kang maha suci gelem ra gelem